keadaan Japlik hari ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, loro apa, Pak? Aduh, Pak loro piring. Jane kena apa nek nganggo loro? Asam aurate tinggi 11, piro. Ya. Kolesterolnya ya dhuwur. Kolesterol gak. Pitulas sih 170. Kolesterol 200 piro. Gak berarti. Gula? Gulane piro mu? Lali ki, Pak. Pakai tugas eling-eling. Eka digawe kamu. Emang penyakit temrek mbok wongkon kei tugas aku, Mbak. Sajake lho kok. Ya kok tak tugas eling-eling. Kulo auratem kulo ketok, Pupum. Nah, tutupi. Ya mergawe nyoncong kowe iki. Jual kesentuh. Salah kok. Astagfirullah. Salam tak kandhari iki lho, cangkem iki lho. Cangkem iki kudu disendet. Ora usah nyalahno wong. Iki lho wonge iki lho. Nek mangan iki lho kudune iki tirakat, iki nganggo tirakat. Aja terus angger ae iki. Lho, apa-apa kolu. Mangan kok jaga le. Heh? Mangan dijaga. Mangan dijaga. Jaga iki tak jaga. Nek gak enak aku ora doyan. Lho, krungu dhewe le kowe. Tuh. Asam krungu apa ora? Tapi masakane mur ora jangan asem siji ae. Agak kembung bisa ngomong. Piye, Mbak? Kulo jajal. Piye? Njaluke kerah dhewe le. Njaluke apa? Asem-asem daging. Piye? Angger mangan kok asem siji ae ngoten. Ndak yo. Piye, Mbak? Kok nek loro sambate Mbak Jani bingung wong. Bingung kabeh lho Mbak aku asam. Utekku ki bingung asam aku angger ndek loro. Piye? Goleki Pak Bambang. Iki kok tak critani ya perkara Pak Bambang ya. Kok sik kronologi ya tak critani ya. Rai ku tak ketokno biasane rai ku ketok iki rada wonge ngingeti aku gregeten ngono. Tak dudono. Aku poso-poso gembrambang yo ben pulang-pulang aku iso nggrani bojoku. Nah, ngene iki ceritane ngene ya. Kronologi pengen roh. Kronologi iki wis cekot-cekot. Angger sahur mesti gawe kopi. Pak, aja ngombe kopi ya, Pak. Gak. Ora kena dikendari ngombe kopi. Pak, aja mangan pindang. Gak mangan. Tapi nunggu buri aku yo gak ro mangan ora? Jemput saya resto. Lah, jemput. Pokoknya sing intine jemput kene lho. Aja mbok tutup-tutupi poso iki dina poso dosa kowe. Ngene rasane tak jemput saya. Ya, poso iki mergo poso, dina poso. Nggih. Heeh, gureh. Bareng ngono terus kelan detik dikenane anggit iki ya konten ger, wong iki ya konten mergane kok tak lebokno nang Facebook, tak lebokno nang YouTube. Anggit iki nek menawa nek sing delok ngono. Aku ya wis ngangeh pira, Mbak? Akeh apa sithik? Sithik, Mak. Terusan dadi oblok-oblok nggih kula sing beto kabeh. Mak Pak niku turene sahur mam sithik yo cekot-cekot nganune tangane. Terus tak beto kabeh. Tukang ngoronge sik tak dono rene. Nek darane aku beli duki kae tukang ngoronge kae. Nah, sik tukang nggawoni gak ketok. Tukang syuting yo apa celuk. Gak ketok, Pak. Ngene ya ketok ya. Lah, ketok sithik-sithik. Lah, sing gawoni sapa? Sing gawoni wong Jepang adok. Wong Jepang adok. Iku ki aku mangan Mbak Mur tak kandhari. Iku mok ping pisan tok. Kowe asam. Pak ngincipi mbok ping pira nek ngicipi? Sawet pisan tok kae. Ya. Ora usah blijui. Aku nang sitok. Oh. Lho tak dudono raine. Enten anu pancen tukang syutinge dhewean pengen tuk dhuwit. Nah. Wis ping pisan tok.
Pasa-pasa lho biduke ora. Daging atas kok enak apa ini? Oh, lho pasa-pasa biduke ora iki ping pira? Ping pira? Mergo mandok budek mergo nek ra banter ora krungu. Nan. Padhae. Wis aku pokoke terus terang kok seneni ae lah. Seneni kene metu kene, seneni kene wis bareng ngono. Lah ndek bengi ya sahur. Nek gurami iki marahi apa ora nggih? Nek gurami tak mari cokot-cokot ta. Sampai pun nek ikan kanan yo gak sepiro mak yo. Lah yo. Wong iwak ki ndekne yo gak patekoke nggih. Tapi ki ndek iki kemani wae. Gremet ben ngen gremeti cangkem iki. Wong duwe penyakit asam urat kuwi Pak, kuwi wonge kudune tirakat. Tirakat aja mangan. Tapi yo pajane yo jangan asem ae kok, Gir. Asem kok yo, Mbak yo. Nggih, nutuk rai ngene tak tutuk rai. Lah yo mangane ngono ya. Mbok nek ndekne nyolong-nyolong aku gak ero. Nyolong-nyolong gak ero ya. Mergo rasa banter-banter kowe nek iki banter ngalih kowe kok omahku. Kalau mau metan. Kowe iki nyewa ning kene. Aku nomor 2. Aku coba nomor 2 karo apa. Lah, Aku gejong gak salah aku iki. liya wong ki omah sapa? Mau kuat. Ora iso, wis tiba anak kok. Wis omah, wis ra ndek apa-apa. Kok komet aku ngrasakno ndablek nggih sam. Wis Pak, nek krasa lara ora usah traweh. Traweh ki ngadeg njungok takon, "Pak nek traweh njungok lah." Ijik nom kok njungok isin. Ya wis. Salat ngene tak iso lah ya, Ger. Iso, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus Allahu Akbar ngene. Terus Allahu Akbar. Nek iso ya ngene. Kita iso lah yo, iso jane. Tapi emo wonge isin. Nek kowe isin ora usah traweh nang omah. Salat bareng kok kene tak kon njungok. Ora gelem. Lah bengi BBI. Wis teko nggone Mbak Lina, Pak Bambang tutup. Mbak Lina buka, Pak Bambang tutup. Aku wis mok ngrungokno tok. Lah nek Mbak Lina kena apa lagi anake? Engko tekok karo Pak Bambang tapi gak ndek pikiran. Ya wis tutup. Iki mesti wambate ngwar-waro kaya kepijis. Lebak. Aku sing bingung. Aku trek-trek. Piye ya carane iso ngentukno Pak Bambang ku piye? Aku iso kudu ngentukno Pak Bambang iki kudu piye? Nah. Wis, kudu ngentukno Pak Bambang tak goleki omahe tutup. Oh iya, aku terus tanggoku kan pergi ngene Pak Bambang terus tak celuk. Dek, ikan omah sik turu mes. Alah turu ora turu tak gugah. Wong jam 10 kok. Kak, aku telepono Pak Bambang nduk jalukno obat nduk. Ya Pak Bambang yang terus sigap. Kula, Pak, kula lek dames Pak anu niki Pake sakit. Sekot-sekot sikile abuh, Pak. Oh, nggih Mbak Dames mungkin Mbak Ika kersane mendet obat. Badaman pembantune prei. Terus ngenteni Mbak Lina mulih. Mbak Lina mulih terus dikek obat. Terus kimu tak tes nggone Jessica. Iki dicek ki lho, di kolesterol, darah tinggi, asam urat. Darah tinggi gak enak ngeri, asam urat. Engko mur engko bar tak cuwodos nih. Engko ya ditunggu saja kesehatan mur kita lihat nanti setelah ini. Oke, kontennya ngono ae. Iki ya konten gramyang pokoke poso iki. Wis ketompo ora ketompo sekarek karo Gusti Allah. Ngono aku wis ngantek bingung aku ya golek obat tang Ika mau tak kongkon njaluk obat terus tak ki mau diobati nggone Pak Bambang. Engko rasane piye? Lho nek roh gremenganmu iki malah piye? Seger. Nek aku gak gremeng iki rasane piye? Ora seger. Krungu dhewe lek kowe. Lho. Sebabe anake seger. Lah, nek aku gremeng rasane atim piye? Oh, ya seger. Seger. Krungu dhewe lek kowe. Lho, aja pek gremenganku ki aku darane ra seger. Wong bojoku lara iso ngarani aku seger kok kowe ngarani ambek wong lanang wani. Ora. Bojoku ngarani apa, Pak? Piye? Seger. Seger. Alhamdulillah.
Lelah, berarti ki omyangane wong wedok kuwi Tombol. tombo. Krungu dhewe le kowe. Krungu ora? Bunga. Amin. Nek lara gegeri wong, tak le golek iki. Iya, aku tak cek nggo nikah. Anu lek diceke anu lek darah tinggine darah apa. Ya wis gak temok, aku terus tak cerekan nggone kono Mbak Indah. Digolekno Mbak Indah mboten enten iki, Mak. Terus aku telepon Arifin dhewe enek, Mak. Terus enek terus mau dicek anakku dhewe. Iki nggone Mbak Jessica iki. Jane wis duwe iki biar menolong tapi iki oh tak cusi aku gak iso. Ngono sing iso Mbak Jessica. Nek aku terima anggere nyuntik ngono iso tak terusno ngono. Tapi ki nek ora ora trike kok malah dadi gawe. Krungu suarane lek dames niki rasane piye? Seger. Nek lek dames gramyang iki rasane piye? Ya seger. Seger. Krungu dhewe. Seger. Lho, krungu kok ngantek mati anake seger. Iye, jajal ya Allah, paring ana kuat. Mangan ki jane ya wis dijaga ya. Mangan ki harus dijaga. Aku mesti nemani tak jaga. Nek enak ora doyan. Lho, krungu dhewe kowe. Ki lho krungu dhewe apa ora? Mangane harus dijaga. Kaya todhong telo digodhog. Labu digodhog. Terus apa nek? Apa nek Mbak Wars digodhog kuwi? Rai. Mangane sambel digodhog. Keraine digodhog. Ya ngono ki bangsane jablokan kuwi ngono kuwi. Mbok jablok enak ya ngono. Ora gelem awake. Tirakat emo. Oh. Aku ki tukang muring-muring. Darahku lho 120 padahal tukang murang-muring. Asam terus darahku 150 150 ta. No way. Aku dijaga. Oh. Mangane dijaga. Sombong. Makane dijaga. Ora 130 keliyengan aku wis moro dhewe nggone Pak Bambang. Pak, kok abot, Pak? 130 Mbak Damis, 140 wis. Ngono iki ya cepet ngono. Nek 130 dienggo turu wis ilang. 140 ngono rada abot. Pancen ngono iki manganku kadang tak anu ya, tak semeruk arep buyak mangan enak. Tak jaga. Lek kok godokan mo, jalane sing keplekan ngono kae. Keplek-keplekno ngono. Panggang, ayam bakar, ayam apa neh ngono kae. Woleh gojros. Lah kowe nek roh asem-asem, asem loro, nek asem sitok nek cek klonang, klaning, klonang, klan. Nek asem sicok, lho, krungu suarane ngene iki penak ora? Enak lho. Krungu dhewe kuwi. Sama aku gremeng ngono iki penak. Iki mau ya wis tak godhog napa nggih. Turut-turut golek apa? Godhong aku ki ya wis ora gawe apa-apa nggih. Facebook ya ora gawe. Pamane wong pinter utake ya wis nyentel gawe apa wis tak lebok-lebokno gak. Bingung Rafa ngantek tak sekolahno, ya ora sekolah. Enek tamu piring mau. Tamune ndang wis aku ki lara. Tamu ya digawak-gawakno. Tamu iki ape nganu lagu lho ngera iku ape dikekno kok anu. Lah kowe iki lho lagu iki apa wis duwe channel apa? Teng TikTok, teng YouTube, teng anu ki duwe apa ora lele, nang Facebook iki duwe apa ora. Njaluk FYP. Lah sing njaluk piye lele? Nek ora tau update ora tau apa. Angel ngono ki angel lagu kowe engko terus bayar juta-jutaan lek damis karo iklane engko kowe iki ora nenggok media ora entuk dhuwit ya percuma tak kandhani malah lek damis iki rupane ra gadhek iki regane larang le aku ngono. Lah piye kapung kesempatan ndek kae wis murah kan wis engger saiki kan nek kelase lek damis tak dudono rekote lek damis tak dudono. Aduh ngono ngene. Lah ya nek iso ora usah gawe lagu butuh gawe lagu kok rumbuk kayak nenggok TikTok nek wayahe tetep YP darah yo YP. Lah nang YouTube ora duwe, TikTok ora duwe. Lho, engko bayar lek dames kowe kuat. Lho. Ora kuat kowe, tenan. Tenan nek kowe ngono tak anu ae ngono ae. Wong lagu lagi pemula ora entuk duit kok.
tak kandhari kira aku ki nek enek wong ape sing gak bener ngono ki maksude ki ape mergawe tapi mergawe urung untuk hasile iki ngono ki tak kandhari sam mergawe iki kudu enek hasile le nek genek hasile ora usah wis mergawe ditekuni ae ki nek pengen gawe FYP gampang kok ndang ngising ngene kok ketokno teleke gedhe ngono wis FYP dhewe aku ora usah bingung perkara YP nek ke masalah nganu lagu karo pas Dewi Caknan aku duwe lagu lha dhek wis karo Abah Lala iya memang kudune karo Abah Lala piye isane nganu wis mau ki terus berok le sepurane yo le Pak Marai yo loro le sikile loro aku mau ngatek ra sekolah ngatek Rafa ki jam piro ora tak kei mangan yo wis tak gawekno terus didulang Pak Mur mau langge tengok-tengok iki lho tak luhur dhisik aku jam 1 kon gawe apa engger nyang-nyangan kon gawe apa yo nyangan gramnyang ini iki nek ra gramnyang ra penak ora gramnyang ora enak seger piye gramnyanganmu niki rasane ya seger nah, tak tuturno raine tak dudono tak cedhakno lho wetenge tutupi nek ra gramnyang krungune lek dame suarane piye ora seger nek gramnyang ini iki piye ora seger sebab anake seger lho perkara iki wah kok urip kok tuturane mangel sing angel iki apa kono sing angel ki bojone umur pira kowe iki angel ngono Mor Nggih. oh ndek bojo ngono kok ya angel ae Heh? angel bojo piye angel ngono kuwi Lah mur nek wis diangel wis di anu ki angel le mak. Nek wis diungkek ki angel. Nek enek pasangane. Mur pasangane angel. Ini sorobet. sak omah kok cocok sing sicak nek gembrambyang niki rasane piye Seger banget. Maka kita granang sedina tutul itu meruntus wae. Tapi kadang cek kok gremet. Wis to Pak, kowe nek krasa lara ngono ki ya ora usah maksud iku ora usah traweh dhisik. Iki sikil penumpang iki kan awakmu kan dikongkon Pak David kongkon ngurusno awakmu. Iki sikil iki gandune iki cilik. Awakmu koyo ngono gak kuat. Ini kalau gerang kalau harus sak piring nyentai. Itu tombos. Tombo kuwi wis apa blung angger lara ngono iki ya. Iki mau ya. Apa kuwi jenenge ngono mau lho, apa jenenge Mbak Mur? Sirih Cina. Lho, surah Cina ya sak tompo. Mentah wis kok wedhus lah ra apa-apa wis. Pasane mokel kira wong mau nangis kok. Nangis nek lara. Gak apa-apa nangis ora apa-apa. Pancen lagi digoki lara ki ora usah disin-isin, pancen aku ora isin-isin, ngono kuwi tak aku gremeng ngono ora isin-isin. Kok anggitku tak kon kontrakku lho. Iki omahku kono ngalih kono lho. Kowe nek gremeng kono lho tak ngalih kok omah etan kono ae aja nang omah kene aku. Langsung tak ngono ae. Gak kesuwen aku. Terus meneng. Rumangsane nek niki ngontrak nang kene. Ngontrak nang nganggo dhuwit. Jenenge wong apa kuwi? Ngontrak nganggo dhuwit, ndekne ora kontrak ora. Tak kon kono ngalih kono gak apa-apa. Wis padha tuweke kok. Nek aku ora kabeh, beneran aku nek nekun aku nang kene. Iya. Liwat-liwat dia. Liwat-liwat wayahe sahur. Liwat nomor 1. Sebentar gratis. Kita tak celuk pas. Lah kowe digepok bisa ndara deyek lah. Lah wong kowe ngene deyek kok. Apa nek kok tak gepok bisa ndara mendial kowe lah. Gayame kok enek wong ape sahur jare sredak-sredek nyek. Piye? Ndak aku gatelen apa piye? Piye mbur kuwi karane poso-poso jare sredak-sredek wayahe lek 2:30 ora ndang tangi jam 3 Pak ndang tangi. Asam tangi terus ape mbok kon ngeloni kowe ngono to. Lah iya. Biasane ngono. Alah. Kuat pirang ronde ngono. Kok jake kok
Iki Pak En paras jenengan ndak kabeh lho, iya. Alah, aku wis roh karaktere. Wis roh tak cekel aku. Piye gramyanganku piye iki rasane? Seger. Terus dino gramyang. Gramyang aku pokoke anggere urung bar videone ya tak gramyangi. Gramyang sawan ya dudu anak seger. Aku komet aku ngrasakno anggere lara sikile abang. Cocok obat lho Pak Bambang. Pak David iki sing ditambani ya mbah apa. Ndek iki nggone Pak David ya wis. Pak David iki tak tambani iki sing jero ning dhisik. Asam urate nanti kalau setelah ini. Piye Pak iki wis tes urin bering iki wayahan nggone Pak David. Rono apa ora? Ora, adoh kesel. Piye jajal? Bate Pak David iki sak tompo. Ngono ngeroh ndekne awakmu kok lemu plek. Ayem kowe koplo-koplo ngono kok lemu. Koplo-koplo lara ngono kok. Asam iki tek ditongi lara ya Pak. Sikile ku sikil iki tangane ngecocor ndek ngene. Ndek iki mangane wis ngene. Gak ngene-ngene wis gak iso mangan. Aku ya ora tak dulang. Ora tak dulang ya. Ben ngono. Loro jarak-jarak dhewe. Nonggo situ yo ketang. Loro ki jarak dhewe ki nek Pak Japrik gelem wani tirakat, wani poso, wani kloro-kloro, wani segala-galane ibarate wong loro ngempet waras. Wong sejerane diarani wong kloro-kloro ki ya wong kuno mau. Ngempet sagala-galane. Nek diarani wong mulya kuwi lah mangan apa ae klebu. Wong gelem tirakat ora gelem. Lah kuwi padha mes masakan lho konten kok. Wong ya takon nggawa wong kok. Mangan sithik oleh. Tak kopior kowe. Ndek iki ya tak gawekno kuwi nggih apa jenenge ngono ki lho apa? Apa leh iki terancam ndek iki. Tak kei klopo ya mok saiki tok iki, Cang. Mok srek wis. Terus karek ono mangan kowe ndekmu nunggu kono mangan apa? Ndek bengi utak-utik mangan apa kowe ngono? Mbek apa? Enak apa ora? Enak. Seger apa ora? Seger. Anake seger. Astagfirullah, bareng ngono sabar. Ngopeni bojo. Aku ki ora ngopeni kok nggih. Mau ngopeni gramyang to. Tapi ki aku ki nek lara ya aripin piring mungkin nggih lara tengah wengi piye ya carane iso entuk obat. Sayuk le tak angkut nunggu anu le nunggu apa? Bagas aku jaman kae. Mbak Indah iki bengi-bengi nduk iki anu piye nduk enake gawe nunggu anu piye nunggu rumah apa nunggu Bagas piye ya langsung anu piye. Tau lara weteng antek jengking-jengking. Lina iki ya iki lho wetenge ya lara ya. Buka iki lara. Pancene ya kosong ini weteng kan kaget engger bertiseni apa ngene biasane malah lambunge naik. Tak ngombe Milanta, wis tak ombeni Milanta. Aku gawe obat apa neh. Ini makan mari, makan gawe. Tapi kudu ndene kuwi. Kudu ndene wis 4 jam. Tapi ki sing siji wis, sing siji aja terus mbok ombe neh. Iki jane sekolahmu apa le? Engko enek obat nang kono diombe kabeh. Ngene kuwi jek sitok, ngene Pak Bambang mau. Iku dadi gawa ika. Aja Pak Bambang langgek kono nenggok mulih nang Malang. Iki prei ngantek Jumat ki sing lara-lara kuwi lho dimpet ya Pak Bambang ora eneng. Wonge lagi tindak Malang Jumat lagi mulih. Ora sah tombo nunggone Pak Bambang dhisik sementara bolo. Ngono jarene kondure jam Jumat. Mbak Lina padha ae nggih. Mbak Lina kok Mbak Lina kak ditelepon. Wong iki ditelepon. Mbak Lina padha ae obate dhewe-dhewe nggih nang apotek iki gak enek. Setiap dokter ki ra duwe resep dhewe-dhewe nggih. Ngono tak duduhi resep iki engko dokter iki yo iki resep apa kacangan.
iki engko nek didudukno resep iki engko iki larang. Dokter iki ngger tak dudono obat kok ngene Pak Arifin ngono kuwi setahun. Wah, iki larang iki, obatnya mahal ini. Lah Pak David iki pira kok 1 juta Pak David iki sama obate. Mbok diombe mbok ora wis sama. Sama obat ngger Pak David 1 juta. Nah, 800. Iki ijekne kan rono nang ndere iki, mbah. Aku wis gak gelem ya ora apa-apa dhuwitku utuh. Nek lara ya diempet ae ngono. Lah aku ditekoki Pak Bambang lha obate nika pripun Mak? Cukup Pak, mboten ditukani asam urat tok. Mriko mboten ngobati asam urate. Ngobati liyane Pak niku aku. Ngene niki asam urate engko dhisik iki tak tambanane dhisik. Aja asam urate sing digempur ngono. Ndek mo, lah tapi cekot-cekot iki. Iya. Aku ngene anakku tak kondek enek sing dadi dokter ngono lho karepku. Drodok gemeter. Aku nek dadi dokter konsultasi ki kok penak. Wis dokter ae penak. Nek liya-liyane ngono gampang, nek dokter iki kan roh obat iki roh. Dokter mau. Rina sekolahnya dokter mau. Tapi wong dokter ki pancen rekoso kudu pinter. Nek ora pinter ya dipaksa ya mas stres. Kabeh nek garise. Garise saenek ki arek spontan ngono ya. Radio ya. Aku kesel iki. Gramas dino. Wis ya, kesel iki aku ngono iki jane. Lambeku garing lho. Garing abape gak enak badhek. Orang gramas ya ora seger. Wis plek ke meneng ae plek. Ndang nikmati lara kono aku ambek kowe iki wis larane selememet aku. Memang uang rontos. Angel tuturane. Tak kon nyilikno awake yo gak iso nggih san. Aku iki jute yo iso le. Intine nggir bengi set aja mangan. Gorengan dikurangi. Set wah kowe wes. Gorengan ngono kok kuwi bakul soto diencepno ngono. Enek tempe 10 ngono. Lep. Ora nek sitok ngono gak. Sitok wis ah. Krasa ya 4 loro. Jam berang jam ora mari malah dadi. Malah mari. Mari karep ora mari karep kono. Cara kono kowe ra yo oper kok. wis meniren motor. Moro. Orang arah dadi YouTuber. Orang arah. Wis. Dadi YouTuber ki cocoke lek Dames sugih omong. Wis guys, ngono ae gremeng lek Dames poso-poso gremeng ora apa-apa jarine. Jarine apa? Gremenge seger. Lah gremenge seger. Gremenge anake seger. Lah gremenge Dames ki apa? Seger. Ora dhewe ta ya? Ora orang gremengan kok, gremeng seger. Oke, gremengane lek Dames, gremengan seger. Super. Wes, penting seger waras tak dongakno kabeh. Muga-muga dono sengkalane cedhak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.